Ojo kesusu. Mboke Mbok Pripun le? heeh ya ngono Le sing engko kuwi kengko aja kocone saiki urung wayahe kuwi enek wayahe engko tukang elek anu apa playere kok kesusu aja cepet aku ki lho serabetan. aku njaluk Jaluk apa le? sik aku tak kok playere njaluk apa heh kok tok ya urung wayahe kuwi aku njaluk dikawin ke Jaluk kawin ya. Ora menikah? ora Oh, kawin tok. kawin tok usume saiki ngono lagi mun tas kawin saya tau ki mun tas kawin kontrak Oh iya. lah ya kan ndak nikah kontrak to Ndak. kawin kontrak to Kawin kontrak tok. ngomongnya saiki usume kawin Karo sepa sik kalem sik kalem ora rodok cetakno didik Ora Emang iso. enggak cetok Ora iso. tole apa Tole. ya lek ndak penak Tole. heeh wis to sakaremu arep tole apa tole sing penting Lah utuh ya. to Mas ya Utuh, lah ya iki nek operasi wis berhasil kan Berhasil. jenengan iki dereng ngertos sakjane niki wingi lanang lho Lanang. nggih Asli. dibeto teng Thailand terus akhirnya diketok blekrek titik apa dadi wedok pokok ora mboke dhewe Bener lah ini. ayo tore yo
Suwun monggo